Saya mendekat. Iki apa lagi? Aku ora tahu apa-apa. Mau arep camping ora sida, mancing ora entuk. Kok malah entuk perkara lho. Iki mau Ratu Banowati ngawur kita iki. Nanti mau tak bacoke dhewe. Iki mau arep yo nak sepura. Tak kamu tak kau yang aku petok doro, mati aku. Yang aku petok, ora gajian. Semenjak Banowati datang, mesti keadaan berubah. Tidak menyanyana-nyana. Ya ora apa-apa. Ngene, tinggal tulung. Tak topo ya. Topo njaluk tulung bapak. Bapakku sing siji nenek. Bapak ono 19 kok. Dina njaluk tulung, yen ora ora gajian. Iki kudu njaluk tulung. Nek ya ndonjak. Ora.
Lah kok sing ana doleki? Janoko ngawur kok. Ora mungkin nek ndoro Janoko ngawur iki ora mungkin. Pak Bendarang iki Raden Janoko kan pun petuk lawan Ratu Banowati. Yo, pokoke yo, yo. Iki wis dinus keris. Ora mati aku kok. Ya iki tenan, kowe ora gegege. Ora, Pak, aku ora borok. Aku menjaluk tulung lawan Bapak. Piye iki? Iki mos kok ngoyak kabeh. Ngene lho. Iki Bapak nggawa pusaka. Ya. Jenenge Mustika Pramana. Mustika Pramana. Iki, iki pusaka. Kok kaya ngono ya, Pak ya. Kaya aja nyepelekke barang sepele ngene iki, barang cilik ngene. Lho, yen iki pusaka kasiate opo? Yen kowe nganggo iki, Ndoro Janaka ora bakal iso nyawang kowe. Lho, lha nek liyane iso nyawang aku ya aku remukno, Pak. Kabeh ora iso nyawang kowe. Oh. Bapak iso nyawang aku? Iso, saiki iso. Ngene tak nggo? Iso pose. Ngene tak nggo ra iso? Ra iso. Coba ya. Iki genah nggo aku, Pak. Yo. Iki sing ati-ati, sing ati-ati. Aja sembranan. Truk. Eh, truk. Truk aja lunga sik lho, truk. Truk. Seta. Panggung kuwi gendruwo kok akeh. Iki kasiate gedhe ya. Pak, kok iso ngadeg iki? Lho wis iki kok iso ngadeg. Lha iki wong ngene. Aku mlaku-mlaku ngono. Wis segera, Pak. Si. Tak sobane meneh ya. Kira-kira ilang kok. Truk kok langsung truk. Petro iki jan. Ngomongan iso. Kok krungu suaraku, Pak? Yo krungu, suaraku krungu, Tru. Suarane krungu. Krungu. Ini dia, Tru. Tru, sese, Mas. Apa yang disuaki aku ngene? Oh iya. Iku kan krungu suarane. Tetep yen aku dibacon terus kok piye? Oh, kuwi nganggo jambi jam. Oh. Piye? Bingo. Jambi musman. Coba-coba sih. Iya.
Lah, kisna. Kene ning ndi? Aku ning tenganmu, Pak. Ning tenganmu. Ning tenganmu. Enak. Yo aja nganti enak. Oh, ilang kok ora enak. Itu piye to, Pak? Jane kan ilang. Wah, enak. Lah yo. Aku ki ngene. Kok kan kono. Ilang kok ora enak, yo ora enak ilang. Ini suaramu ini cedak ini gini loh mas. Ayo, kan mau. Mau kok? Ayo, aku mau. Aku tak nganggup gue. Tak coba nih. Ya. Wah, ini mah hilang lagi. Rok. Ya, sekenah ini sarono. Rok. Kena. Cetok. Pak. Terus, kena lagi. Bisa, lakon. Ndu sarono sok butek iki lho. Nek iki sing ati-ati. Ya, Pak. Engko ngilang lali nyopot rene sing ngeti iki. Ya. Nah, wis ya aku ngaturke panuwun lho, Pak, yo. Wis. Bagi omulyo ora hayu. Kayak kuyu lah. Oh, kayak kuyu. Lagi, kuyu mau pinjam kok. Ya,
biru apa nangis? Aku balik pecut-pecut gila. Tak salah nih. Kayak apa? Kenapa nih?